أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه وقد رأيتموه وأنتم تنظرون صدق الله العظيم. Ayat menika minangka pamreh-reh utawa lipur Kanjeng Nabi. Niki mulaine kelantan santi saya mundur dadi wilayahnya dalam tegak mundur seperti saniki medun desa itu pun tengah walu wae dadi pokoknya tak sesuaikan jadwal jam isya. Ayat menika lipur Kanjeng Nabi. Ayat ini nerangno wong takwa, watek-wateke wong takwa. Cirine tanda-tandane wong papat, ana patang perkara iki nek takwa nika. Siji hobi sedekah baik kondisi sugih utawa miskin, kondisi longgar utawa sempit. Yungfiku nafis sarra iwa dharra. Lah sing dienggo sedekah siji carane kudu duwe sing halal. Nek ora halal sing dienggo sedekah niku menurut Sufyan As-Tsauri, sahabat Sufyan As-Tsauri nerangno jelone ngeten. Wong sedekah nganggo duwe ra halal iku kaya wong adus nganggo banyu yoh, kaya banyu yoh. Jadi duwe nang-nangan main. Sing nampa ora apa-apa sing nampa ora utawa nampa dhuwit ana dhuwit ngono. Utawa dhuwit colongan iku kaya adus banyu keseren ta banyu yoh. Dadi kudu dhuwit sing halal. Nek sedekah terus Gusti Allah inna la bayyibun yuhibbut tayyib. Gusti Allah zat sing maha indah, mula napa sedekah ya sing indah. Loro didelik-delikno nek iso. Mulane sebagian wong kuno niku diterangno nek kita donasi nek sedekah niku pengen ora ketok niku kadhing kala. Kadhing kala niku sedekah golek wong miskin sing buta, ben ora ana wonge.
ben ora membalas cuman ngelon-ngelon. Nek gak ngono dicentang neng sandangane wong sing miskin. Ora enak sandangane wong sing miskin dicentang dibeli duwe. Nek gak ngono diceblokno ning dalan sing diliwati wong miskin. Niku wong biyen nek ati-ati ngoten. Sarane sedekah ben padang ngoten sisi kudu didelikno nek iso. Nek kanggo nyontoni wong ya diketokno gak apa-apa nek wis kaya Kanjeng Nabi. Didelikno ya tetep diketokno ya tetep apik nek Kanjeng Nabi wong nyontoni wong. Nah, terus nomor dalune ora oleh kanggo nglarakno. Lah berarti sedekah dikumbil mandi wal ada. Sing diwenehi kudu seneng karo ngono dihargai. Dadi umpamane jenengan gawe duit. Kan bisa satu-satu uncalno, ya karo anu meting krang mesti mantap. Ora kok ira diablok nya. Ora kena ngemekno. Nah jadi terbuk kekere lah ya njablok umpamane wis juta tapi dinyek-nyekno. Ngono iku ora oleh. Lebur ganjarane sedekah. Jadi kalau nek iso didelik-delikno nek ora dhewe, nek ora iso ya didudukno, tapi arep iso dicontoh. Terus sing sedekah barang apik, barang nang-nangan wae colongan. Iku jenenge wong takwa. Terus kali minal itu iso ngempet nesu. Nah, iso ngempet nesu. Jane cara gelem nesu ya iso ya kuat ya wani ora perkara rawane. Cara hadis Kanjeng Nabi, man kagoma waidon bahwa ya kediru ala ing qadhi sapa sing gelem nahan nepsune, nahan muring-muringe lho berarti nyek. Aku bapakne kan duwe pengaruh lah. Bapakne dinyek obanan. Oh, kereta itu apa? Tapi kudu disenengan jaluk bae. Aku cara gelem muring-muring iso. Tapi aku terus gelem ngompet. Sapa sing gelem ngompet muring-muring? Padahal dia mampu membalas, mampu menumpahkan. Monggo wong iku padha karo atine malah Allahu qalbahu amanan wa imanan. Wong anggere iso ngompet muring-muring atine bakal dikebaki mek Gusti Allah rasa aman lan iman. Ora hubungan ora surah muring-muring. Hadis liyane man kadzama wa ilan sapa sing ngempet nesu muring-muring wa yastati'u ayyan fadahu dhek padahal iso numpakno cah cilik utawa wonge mertendeng nek muring-muring nyek aku nyek sing sak pol-pol lha iku kondisiku aku cara numpakno muring-muring ngepel dase mesti jek tapi aku gelem ngempet dan ikhlas. Kalau itu janji Gusti Allah, zawajahullahu minal huril aini haitsu yasha. Iki janjine sing apik aku delok. Ora manane tak dudu iku jenengno. Wong sing gelem ngumpet muring-muring mergo dilarangno wong. Padahal kalau iso bales kecil lah. Jadi mau utai cepete sampuke glintangan amane. Utawa ora kepel mesti glintangan, tapi gelem ngumpet muring-muringe ora ditumpahno lan ikhlas. Niki janji Gusti Allah nek wong lanang bakal dijodohake sampeyan swarga kelawan widodari haitsu yasa sing dipilih ndi wae sak karepe. Sak sunane kon milih. Niki hadis Kanjeng Nabi. Wong wedok sing umpamane ada garwa ya bakal diwenehi garwa sing paling enom. Wong wedok kan ora kabeh bojone mlebu swarga, lek bojone gendho kaya Firman kan ora mlebu swarga. Sing lanang, sing bukan itu tok. Ya diwai cucu kerja sing luwih apik ya iki Kanjeng Nabi. Dadi kaminal wudhu menurut sirine wong takwa. Ngempet nesu nyak ben cinta ben ucap buka di apano dipertiwi direk dhewe atine. Kepel itu pas ora dadi apa-apa kene sampul ya pindangan ben wis timbang. Ini tandane wong takwa. Nomor 3 kayaknya wal afi wa kadzina wa itu wal afi 'anil nas. Ngapura neng wong ora jaluk ngapura lah. Wonge nglarakno, getingno, jengkelno cara dilaras.
Tapi wong kan jalan ngapura wis di ngapura wis tak sepuro kan wis apa-apa. Utawa ora usah digagas pokoke ben apa-apa. Ora ya Gusti Allah lagi pengen nyoba aku nganggo wong sing berkeling niku ya tak ngapura. Berarti nani nas seneng ngapura kan kok. Niku cirine wong takwa. Nomor bapak walladzina idza fa'alu fahisatan aw lamu anfusahum zakarullah. Nalika mergo wong iki nek ora nabi lan rasul mesti tau kepleset dosa. Mbok sapa wae mbok kiai lah ya duwe dosa cuman bedane kadang kala kiai iku aibe dijaga Gusti Allah. Mergo akeh amale saleh aibe dijaga ora ketok lakone elek. Nek tiba nglakoni dosa walladzina idza fa'alu fahisah iku ana sing maknai zina, ana sing maknai pokoke serong nek lanang ya kaya wong wedok liya atau cedak-cedak serong mbok tau ngrangkul wong wedok mbok tau mek wong wedok mergo nek normal iku wong lanang kan cedak wong ayu tetep anu wae setrume tetep dik-dik ngene. Pak merah buka blas aku ora percaya kabeh cedak ijak wae dik terus aku di Gusti Allah cedak-cedak berarti cara remek kok kudu berate lah. Nah, dual. Lah dadi wong normal nek mangane ke arep blas malah blayu ra iso gawe anak kok. Normal. Nek tiba kepleset nglakoni dosa iku dadi eling Gusti Allah lan njaluk ngapura ning Gusti Allah. Ora malah bangga. Penting aku seneng ya. Yang koyo cah normal. Eling ning Gusti Allah fastaghfiru li dzunubihim terjun ngapura. Ngapurane ora nang beda. Tapi saat ini lan awake bisa mungkin hindari sangka dosa. Nek roh nek awake dhewe iki imane sik kawi-kawi lan cedak cahayu ya aja cedak-cedak cahayu. Nek ado kan iso ngumpet kok. Nanti ben gak bleset, mulai wae sik iwir-iwir nek model kaya wajib misale cedak cahayu uwane jarang-jarang. Bahwa dan pisang pidul ora nek mok roe. Umpamane ya aja cedak-cedak. Umpamane kepleset nglakoni dosa nek wong takwa iku eling Gusti Allah lan njaluk ngapura fastaghfiru li dzunubihim. Iku ciri-cirine wong sing takwa. Lah ayat iki wong makan ayat iki. Ayat iki ngereng-renge Kanjeng Nabi lan para sahabate balik neng pungkasane perang Uhud neh. Termasuk nang umate kabeh sak donya sing nglakoni utawa ngadepi masalah abot. Kanjeng Nabi nalika perang Uhud niku awale kan menang pasukan muslim. Terus kalah sik, tapi akhirnya menang neh. Lah, wong padha termenung, wong sahabat padha bingung piye. Ngene ya awake dhewe iki wong selamat dari duwe nabi kok iso kalah iki piye. Lah mulo terus direk-rek Gusti Allah. Kalah ya ana sebabe, menang ya ana sebabe. Anane kalah nglakoni kalah mergo ora netepi wasiate Kanjeng Nabi padahal wis diwanti-wanti wae tasbiru wa tattaqu la yadurukum kaiduhum syai'a. Nek kowe gelem sabar lan takwa ning Rasul, monggo ora bakal terpengaruh reka dayane. Lah Kanjeng Nabi wis wanti-wanti ning pasukan pemanah sing cacahe 50. Kowe aja nganti medhun saka gunung Jabal Rumah iki. Apa wae sing terjadi, wong mukmin menang, mbok kalah, mbok aku nek perlu aku diketok-ketok lah. Kowe aja medhun. Dilalah wis ketok menang. Rebutan ghanimah rampasan perang itu komandane pemanah itu jenenge Abdullah bin Jubair. Anak bae padha protes. Nek wis balik do mlayu do medun. Gak ini wasiate Kanjeng Nabi. Lah iya lagi wis ketahuan menang ini. Wong do mlayu kabeh. Do medun akhirnya dikonge gak kaya padha medun. Padahal pemimpin wong kafir sayap kanane kuwi Khalid bin Walid. Jenderal panglima perang sing selama sing ora tau kalah mulai kafir ngantek mlebu Islam iku Khalid bin Walid iku gak tau pas
pasukan sing dipimpin Khalid bin Walid itu kalah ora tahu. Nah, pasukan kafir yang perang Uhud niku tak terang iki komandane panglimane Abu Sufyan. Sayap kanan Khalid bin Walid, sayap kiri Amr bin As, pasukan kafir. Ngerti pasukan pemanah padha ambrol medun ke gunung Khalid bin Walid wis muter diserang kok ndi. Gak pemanah entek karek komandane kan pateni pisan. Akhire kalah dhisik. Sampai Kanjeng Nabi terperosok nang cara kene judanan dikerekepi mek sahabat kabeh Ubaidillah. Dikerekepi iku sahabat kan entek kaya landak digegere iku ketancepan panah enek sing wakila ceritane 17 enek sing ora nol kurang geger sing sakmene dijejeri panah ke 17 kaya landak mergo gak rela Kanjeng Nabi kena panah. Kanjeng Nabi wajone sing ngantine siung iki tanggal 1 terus wajahe terluka nanti raut putih kasarane terus sapa jenenge Abu Sufyan bengok-bengok ngene bengok-bengok celuk-celuk karo ngece Afil qaumi Muhammad cek urip ora ning golongan kaum iki ana Muhammad ora iki hubungane ayat iki nang gerombolan iki cek ora Muhammad ngantek ping 3 ora ana jawaban Kanjeng Nabi fanaha al-qaum Kanjeng Nabi nyegah terus meneh aja sahur dhisik meneng wae ora dianggep ana dianggep sedo Kanjeng Nabi dianggep mati terus takon meneh Afil qaumi Ibnu Abi Quhafah apa nang kaum rombonganmu iki jek enek Abu Bakar jenenge Ibnu Abi Quhafah anake Abu Quhafah jadi diceluk nek Abu Sufyan nek nyeluk Abu Bakar kok ngerti zaman jek kafe nang kono enek ora anak lanang Abu Quhafah Abu Bakar ngantek ping 3 kok Kanjeng Nabi ngendikan aja jawab wis meneng wae dianggap wis itu Sumakola afil qaumi Umar bin Khattab lah Umar isih elek ora bengok-bengok ping 3 Umar isih ora nanti ping 3 Umar ora betah jeneng Sayyidina Umar ki wong garang wong perkasa ora betah anggite Kanjeng Nabi dipenging nyawuri muga ora ana jawaban terus Abu Sufyan balik ning neng pasukane karo bengok-bengok Muhammad wis mati Muhammad wis terbunuh terus disiap-siapkan nek Muhammad wis mati Muhammad wis terbunuh nek omongane Nabi wong Abu Sufyan ijek kafir waktu itu akhirnya tapi pas kebuka kota Mekah Abu Sufyan mlebu Islam putrine nek sing digawe Kanjeng Nabi kalau ngoten niku Sayyidina Umar ra kuat ra betah fama malaka Umaru nafsahu Sayyidina Umar gak betah ngendhaleni nafsune ngendhaleni umurine faqala kadzabta wallahi ya Allah bosok dak mencara bahasa kene ngono ora musuh Gusti Allah Abu Sufyan ujek lho ngajak apa kowe bahasa kene ngoten Sayyidina Umar niku wong wedi dhuwur anggere wis metu kok pedang ra kira nek wong wani ngadepi wong nalika hijrah kabeh nang Madinah iku sahabat-sahabat kok sembunyi-sembunyi tapi Sayyidina Umar ngedek terang-terangan nalika hijrah ke Mekah aku apa nyusul hijrah nang Madinah sapa sing pengen ngedang-dangi aku ayo lawanan aku tak enteng nang mburi gunung sebelah Ka'bah biyen sik gunung sapa sing dandangi nek karo hijrah metu njaba tak enteni nang sebelah gunung wae. Akhire kaya sing bangun Sayyidina Umar. Iki pas perang Uhud niku urung berat iki cara posisi terdesak. Sing wong mukmin Kanjeng Nabi jatuh Sayyidina Hamzah sedo ditorong kok mburi waksi dicacat dibedel-bedel dagane dikemak jantunge mbek Hindun niku bojone Abu Sufyan nalika cek kafir. Cara kula jenengan ngono kok wae mlebu Islam lah ra ngira iso ilang dendame mesti mangkel terus.
Tapi begitu mlebu Islam ya sangat cinta mbek Kanjeng Nabi, sayang mbek Kanjeng Nabi. Terus dia cerita, terus Abu Sufyan itu ngenyek neng wong mereka mau nang wong pasukan Muslim karo bangga pasukane bangga pengirane ngene nek musik ire bersair karo nyanyi Ali Hubal jayalah pangeranku Hubal, mulialah pangeranku Hubal. Jawab bahasa kene ngoten niki sae wong Arab niku seneng ae sae Ali Hubal, mulialah jayalah pangeranku Hubal. Itu beralo nek dhewe disembah itu perang itu disembah. Terus Kanjeng Nabi dawuhne Sayyidina Umar, balasen ngene Umar. Balasen Allahu a'la wa ajal. Gusti Allah sing luwih luhur lan luwih mulya Hubal ora apa-apane. Iki jek ngeyel nek. Abu Sufyan sing jawab ngene nek. Oh Abu Sufyan, inna lana uzza wa la uzza lakum. Lho aku duwe ku ora men Tuhan Hubal kok mah. Aku duwe uzza barang kok. Uzza iku brahala sing disebut ning Quran. Nang surah An-Najm. Afara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata Salihata al-Ukhra. Ini disindir ngono cek nekat nyanyi neh. Inna lana Uzza wa la Uzza lakum. Aku duwe Tuhan Uzza. Ora duwe yo. Terus dibalas neh. Kanjeng Nabi dawuhe Sayyidina Umar, Allahu maulana wa la maula lakum. Gusti Allah pangeranku, Gusti Allah boloku, Gusti Allah sing njaga aku. Kowe ora duwe penjaga, ora duwe ndara, ora duwe pangeran. Terus singkat cerita terus enek Sayyidina Umar dipoyoki neh. Yaumun biyaumin wa innal ayyama dawlun wal harbu sijalun. Iki sedina bagian menang, sedina aku bener menang saiki. Dina iki berputar mar. Kowe kalah saiki, kowe rugi. Perang iki lho tetep tawur tempur sing kalah mati saiki aku sing sukses. Sayyidina Umar jawab bilang sawaun qatlana fil jannah wa qatlakum finnar. Ora padha yang Sufyan ora basane. Wong sing terbunuh dari pasukanku bakal nang swarga, sing terbunuh ning pasukanku bakal nang neraka. Nah, singkat cerita karena tersiar Rasulullah terbunuh. Wong-wong Yahudi sing saurunge budal nang tengah dalan iku wis mulai sik. Dadi nek iki tak terangno. Yen nek tak terangno nek pasukan muslim iku cacahe 1000, wong kafir 3000 ning perang Uhud. Nang tengah dalan dipengaruhi provokator jeneng Abdullah bin Ubay bin Salul Jamule. Lapo wae dhewe menelok geger perang yo mek apa, ora usah delok perang alama muqatilu. Golek apa wae dhewe perang wis mulai kabeh. Warung beritane iku menghembuskan berita sing dorong nek Muhammad mati. Saiki nek Muhammad wis mati ayo kudu bali ning agamane mbah nenek moyang kabeh, ora usah melok agamane Muhammad ngoten. Mula terus Kanjeng Nabi keturunan ayat niki wong-wong sahabat kang iki. Awake dhewe iki duwe nabi, ya duwe pasukan apa jenenge agama bilane agamane Gusti Allah kok kalah iki piye. Kok nanti terdesak ngene. Singkat cerita bareng wis Kanjeng Nabi wis mentas saka jogangan Sayyidina Umar wis mentang-mentang ngoten wau terus ngadepi wong kafir neh. Wa qal harbu bainahum wa batat al-hazimatu ala kuffar. Akhirnya setelah wis pulih semangate berduka mirsani
bukune Sayyidina Hamzah. Wong muslim sing sedo 70, sing terluka 70. Wong kafir sing terluka sing mati ning perang Uhud niku 23. Setelah wis semangate terus bangkit neh siap ngadepi perang neh, akhirnya wong kafir bareng ngerti wis semangate sebalik neh wabadat al-hazimah wa kufar kalah melayu wis ora sida wani ngadepi. Panuzilatil ayatu tasliyatun lin nabiyyi wa nazalatil ayatu tasliyatun lin nabiyyi wa ashabi. Banjur ayat iki medhun minangka libur kanggo Kanjeng Nabi lan sahabate. Niki keterangan enek-enek sawi nek apa jenenge jalan mboten enten di mana isih mengke diterangke oleh Ojo sholat teman-teman wis kliwat itu wis kedadian dhisik mingko pelindung janji sadurunge sira kabeh apa sunanun pira-pira lelakon pira-pira dalan urip jalan hidup wasiru mongko padha lumaku sira kabeh fil ardi ing dalem bumi banduru mongko padha angan sira kabeh di mana ini ngalon-alon kaya kena kaifa iku kaya apa to kana apa akibatul mukadzibina akibate wong kang goro-goro kabeh sanese elinga Muhammad lan para sahabatmu kok kabeh para umatmu kok eling-eling kedadian sing wis liwat wa khalat min qablikum sunanun wis enek lakon-lakon sing wis dumadi wis liwat ana kaum biyen ana kaum Ad ana kaum Samud ana kaum Nuh ana kaum Ibrahim lan ana kaum sabare kuwi sing kabeh biyen iku ngadepi para nabi kadang kala ana menang ana kalah nabi tapi akhire wong sing tukang gorohake delenen akhire piye mesti tumpes ora ana wong goro wong durjana wong jahat sukses terus iku ora ana akhire mesti tumpes dunyane ya akhire ya akirate niku jaminan Gusti Allah fangduru kaifa kana akibatul mukadzibin. Dadi ayat niki nganjurno Kanjeng Nabi lan nganjurno teng sahabate para umat kabeh ora ngangen lakon-lakon sing wis liwat lakone umat dhisik wara bendho jejendul-jejendule bajingo iku akhire piye matine. Lah ya ana peperangan maune ya menangse wong jahat. Akhire piye akhire tumpes kaya Jalut ambek Daud piye. Jalut sing apa helme tok abote gak tinggal setengah kira-kira. Wonge sing pasukane iku atus-atusan ewon kalah ning ambek Daud bocah cilik. Ora ana wong tukang goro, wong kafir, wong dolim iku sing sukses selawase. Mesti pada akhirnya hancur sebelum mati, terus mungkin yang akhirat bakal iso oleh seksa sing banget abote. Dadi nek ana wong kafir sing ketoke jek sukses, wong sing duraka maksiat terus kok jaya terus ora ana jaya terus. Yakino nek Gusti Allah iku sik ngweki tempo ben kok akeh-akeh cara ayate wa umli lahum inna kaiti matin. Gusti Allah dawuh ning surat An-Nur. Yesus Allah nempo ngweki wektu ngweki jeda kanggo kafir iku. Ning ngerti ya inna kaiti matin. Mereka doyoku dawuh Gusti Allah banget kuwatir lan mesti banget bakal ngerekam nyekel wong iku. Ora iso lepas saka paukuman Gusti Allah. Mesti diincikno siksa dunyane iku mesti diincikno. Nek nang surah Al-Fatihah sajdah alif lam mim sajdah niku. Wala nuli qannahum minal
adna dunal 'adzabil akbar la'allahum yarji'un. Demi yakti ingsun bakal ngincipno temenan ku nganggo tauhid loro manggo ning Alif Lam Mim Sajdah juz 21 Gusti Allah dawuh Gusti Allah sumpah yakti demi bakal ngincipno temenan ingsun ning wong kafir minal azabil adna saka azab sing ringan siksa donya sawurunge wong mati mesti diinjekno siksa donya azab sak pira-pira iku dianggep azab sing cilik azab sing ringan dunal azabil akbari saliyane azab sing gedhe sampeyan azab gedhe ning akhirat mulane niki konangan wa umlilahum nek surah An-Nur wa umlilahum nakai dimati insyaallah wa tempo nek wong kafir nek ning hadis Kanjeng Nabi innallaha la yumli lil zalimi hatta idza akhadhahu lam yafluhu iki hadis Kanjeng Nabi ten hadis Syawi Gusti Allah yakti ngwehi tempo nang wong zalim wong kafir wong durhaka iki tempo dikatokno sik urip wis-wis tapi ditelon nek wis Gusti Allah wis mundhut wong iku ila akhalahu lam yakfutu rabbana iso ucul saka pengadilan Gusti Allah katok-katokno wae lah Gusti Allah sing wae tekan sing wae iso ngadeg iso wae iso mlaku iso wae iso melek boleh wae dijukuk dayane ngadeg ngongkloh lumpuh dijukuk awase mripate ora dijukuk gorokane ra iso ngomong ra kena diliwati panganan disiksa sithik-sithik malah saya rekoso aturan untuk baca durunge mula didhawuhi Gusti Allah umat-umat biyen iku ya nglakoni coba ngono iku ya sing wong mukmin iku menang sik kalah sik mula fasiru fil ardi kon luyur kon mlaku-mlaku kon wisata kon rekreasi kon fisiru fil ardi lihatlah sak lumahe bumi mulane engko dimamang tak terangno wisata iku wisata lahir nek delok-delok wahana delok pek delok gua itu wisata lahir wisata mripat wisata skill lahir tapi sing paling jembar wisata itu wisata roh berselancar melanglang bahagia Al-Quran sing jembar tanpa ana pinggire jadi tanpa wates iki wisata rohani iki ngene iki paling gak enak sak kelima sing sampean pahami nganti sesuk bar esuk bangun sing ngayemno ya kan sik ngademno tapi nek bar keliling delok nang BBL utawa nang wahana apa mulai sikil rasane impor dientek sesuk jadi belanja cucu tapi bertekno dari geger artinya nguyur ya apik antara dasar yang iman bakal iso nyukuri keindahan Gusti Allah kon lumaku nang bumi fandu konangan kon ningali kaibagana ibatul mukallibin bagaimana akhir dari semua orang dolim wong bodoh wong kafir ora ono wong ora sing sukses terus itu wong biyen sing luwih perkasa itu mati kok kaum sing dhuwure sak atus-atusan meter ya mati nang kiwa temene awake dhewe lah wong sing bledheduk biyen ora usah disebutno sing awake dhewe menangi biyen nang wong sing biyen subuh bledheduk bandel main tapi bukan itu akhirnya piye belum nanti mati sengsara sehat mati luwih sengsara ora ana wong kang sing sukses penduru kaibagana ibatul mukallibin terus direk-rek disemangati oleh ayat sore halau kami iki Quran iku bayanon keterangan kang jelas bayanon penjelasan atau keterangan kang jelas linasi kedue menungso kanggo menungso untuk manusia ini kalau tak wae banyak pilihan makna itu budaya ben paham wa udan lan pitutuh wa mau'izatan lan pitutur lil muttaqina kanggo kang takwa kabeh itu indahnya ayat ini cekak tapi nek diurai nek dipahami ayat ini luar biasa motivatif sangat menyemangati ngadono
inspiratif, memberi banyak inspirasi atau semangat petunjuk. Quran iku siji bayanun penjelasan kanggo menungso. Penjelasan kanggo uripe menungso agar gelem ngangen-angen memahami. Quran ngatur babagan mergawe tanem tuwa, Quran ngatur babagan dagangan, dol tinuku. Quran ngatur babagan wong nikah, wong pegatan. Quran ngatur wong ilah kuwi sumpah aku ora bakal ngumpuli bojoku tak karono jenenge ilah terang nang gambar. Nek tumiba ngono piye? Tumiba ngono ya kudu wonge banyak kafarah tekone patang bulan. Quran ngatur carane ibadah mbek Gusti Allah, Quran ngatur carane sesrawungan mbek tangga, mbek paro, mbek dulur. Lengkap tanpa kurang, purna, sempurna lan paripurna. Wis gak nrimo tambahan Quran itu karek awake dhewe kon pahami tenanan. Bayanan siji penjelasan. Lah nek pengen jelas piye yo ngaji Quran nek wong sing ngerti ilmune Quran. Aja enggak dan spek berdoa ae, ngono ki tapi dilingno geger muring-muring. Wong nek iso maca belajar jane belajar nek sing wis iso maca terus nek wis iso maca sing bener ya sithik-sithik belajar memahami maknane. Jadi Quran iki iso dadi bayanun, dadi jelasno. Liyane bayanun linnas ya pituduh kanggo menungso dan pituduh. Jadi ruwete sak donya apa wae iki jawabane ning Quran enek. Ruwet masalah ngomong anak jawabane ning Quran ya enek. Ruwet masalah dol tinuku mbek ora geger ning Quran ya enek. Ruwet nalika dadi pejabat iki piye kudune nang Quran enek kabeh. Jadi bau dan pituduhe ning Quran. Nek pengen iso Quran dadi udan piye? Ya ngaji. Ngajine piye? Ngajine nang kiai sing iso ngaji. Paham tafsir, paham ilmu nahwu, paham bahasa Arab. Ngaji ning HP tok ya beliau ndase. Ngaji ning terjemahan tok ora mudeng. Bahasa Arab itu kadang kala sak kalimah maknane akeh, kadang kala ana satusan kalimah maknane kudu siji. Jadi pengen iso hudan, jadi maca Quran iki iso kaya maca WA langsung paham. Ku iso gak dulu. Iso nek iso kaya maca WA kan gak bacaan sik. Jadi maca langsung paham ngono iku lho. Jadi iso nek dadi hudan ya ngaji. Ngono ngaji. Lecehno, dinyek, yo sing sabar karo nglakoni apik iku. Nandur pari mesti dukur sukete. Nanti suket merasa tandur ambrah-ambrah diri ora bakal kukul parine wong nandur keapian lakoni keapian ya dadi wong ya tukul cobane wajar ane panen nandur pari itu tukul sukete kan lha tukul padha ae nek suket nandur suket ora tukul parine wong suket lagi tandur ora ambrah-ambrah sukete. Nah perkara elek ora usah ditandur, ora usah ajak-ajak lho. Banting balak enem ora usah diajak do pinter ya, Dik. Do pinter-pinter nek. Jiyak ora usah sekolah do pinter. Perkara elek ora usah dijak ya ambrah-ambrah. Bendaan ora usah dijak do pinter. Gue iki ora usah diwae carane do pinter dadi. Nandur suket ora bakal tukul parine. Ora ngira tukul apike wong gue mabuk. Ora ngira tukul apike dianggap saleh kan kok. Artine piye? Enek di paidu wong ora ngene ya ten awake dhewe. Kanthi nabi sing sempurna tanpa celo wae. Ora cuma dipaidu, dipisah-pisah, didane-dano, dianggap anak kewan, dianggap majnun, malah dia sedone. Jadi dinyak kepada itu ya sebenarnya Gusti Gusti Allah pengen belajar manut Quran saiso-isone wong sing diparingi umur. Pertama Quran iki fungsine bayan penjelasan dan ditutur. Sabanjure mau indah pitutur nasihat.
nasihat kanggo sapa kang kabeh wong ya kanggo kiyaine barang ya dinasehati. Kiai diseneni Quran lho akeh ayat sing nyeneni kiai ya akeh nek ayat ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun iki nang judul itu surat Shaf yo bukarene wong iman kena apa senengan ya men ngruwen ngucap perintah sing kowe dhewe ra gelem nglakoni nyeneni kiai dadi ora kok wong sing bodho-bodho tok sing ditutup sing ditutup diwelehno sing diwelehno Quran kiai bareng jenenge aku bareng mulane dadi kula nek maca ayat itu sing wis senengan budhe kang dari maksud iki ora budak lakoni kabura maqtan indallahi anda ma la taf'alu gede banget dosane perintah ngongkon perkara sing kowe dhewe iso nglakoni cuman aku gak rada pinter dadi iso ulale ati aku ora niat perintah Gusti aku niat maca Quran iki sing perkara nek monggo ora yo wis sing penting aku perkara wajib tak lakoni ya ngono kene rada pinter ulale ati niat ben ngono Gusti Allah politik ya sing politik apik. Jadi nomor telune mau izah pitutur bisa nuturi lah pitutur niku nek dirasakno nek kerno nyehatno ngayono ana kok pitutur krungu kabeh wong kok nyelek iki jenenge ora pitutur niate ora nuturi nadane kuwi ora ngrangkul lho nadane petentang-petentang karo kaya blegising karo misah-misah pokoknya nganggo misah. Pokoknya yang berpisah mau soal jual kiai, orang kiai yang berpisah, kecuali sing dipisah mau kafir. Kiai lo drama positif, cek positif, dua, terus pokoknya lelak itu kafir ke orang kiai, nah kiai ini orang terus muridnya piye, kiai ini pisah lo bersantri ini piye. Oh kiai ini makluman terus kita sahabat kiai, aku belum tahu kan yang disobat metode, ya. Nah kiai ini sak ngori gula ini baru yang tahu kalau bodi lagi loh. Nek kuwi gak mau kaliran yo karo ngono. Nek gede budeno wae sing tau gak lebu di pasaran kok tak si IMPR sing tau. Yo ora kok dosa marung tapi kan sing ora patek yane marung nang ora wiroi dadi warungi. Dadi rek siji mau itu kuwi pokoke nuturi ngayekno ngrangkul lan rumasa disayang. Yang dituturi itu sayang. Wah, kok mau itu kok mentesi rene iki ya. Niate yang merusak kenyamanan. Penjelasan ditutur mau itu kanggo sapa lho bina kanggo takwa wong kafir ora doyan ya ora tuturi. Wong ali duraka ya ben ora tuku ya ben ora wong iki kaya kafir kok. Bukan duraka. Tukang bawa lo takwa, aku bina keimanane. Terus ayat wala kahinu, lan ojo rasa asor, uga rasa ino sira kabeh. Mau kan wong sahabat rodok dol semangate piye iki. Termasuk ning awake dhewe kabeh barang, ojo rasa asor, ojo rasa ino nek ngadepi pacoban abot. Wala kazanu lan aja padha susah sira kabeh. Dadi waune rada susah sahabat wajar terang itu perang pertama, perang kedua ngalami kalah sementara. Jadi kalah itu ora utuh dan perang Uhud niku pertama menang terus melanggar taktik Kanjeng Nabi kalah, tapi kalah setelah kembali duwe semangate menang neh akhire wong kabeh mlayu neh Mekah mulai neh. Mula dinelipur ora usah kowe ngrasa ino, ora usah ngrasa asor, ora usah ngrasa rendah hati dengan adanya musuhmu sing bengak-bengok sok merasa hebat, merasa jaya. Mungkin bengak-bengok merasa hebat Abu Sufyan. Aku mulialah Tuhanku, jos pangeranku, jos pasukanku rasakno kowe gayamu bayani perang Badar. Lah ngene iki terus diimbangan awake dhewe. Ketika awake dhewe berusaha bisa bisa dipaitu, dipoyoki, dialami, dietek-etek. Ngono iku lah kan aja ngrasa
ino. Ya aja ngrasa susah wala tahzan, aja ngrasa susah. Kuliah ini kok berjuang berusaha pengen apik kok dia teh wis ora bakal pacobaan iku ana wis yang durung mati ora bakal. Mesti jangan dicoba terus bae Gusti Allah. Wa antum utawi sira kabeh iku al-a'launa, moga bakal menang kabeh. Awake dhewe termasuk umat Kanjeng Nabi. Nalika berjuang iki sanepane perang Uhud, perang fisabilillah, dia kresi musuh, dinyek musuh, ada wis kerugian ana sing mati bareng, ana sing gugur. Mengko direh-reh dilelipur nganggo ayat iki la kanimu, aja susah, aja ino rasa ino. Kowe sing bakal menang pada akhire, wa antumul a'launa. Wa antum ta sira kabeh iku al-a'launa wong kang padha menang kabeh. In kuntum lamun ana sira kabeh ana iku mukminina padha mukmin kabeh. Nek kowe iman tenan, nek kowe nyoto hakon nyoto iman tenan, ya ora terus don perkara dinyek Abu Sufyan, perkara dinyek wong kafir, perkara dinyek musuhmu sing mepalangi perjuanganmu. Saiki perjuangan perang pun boten, perjuangan gak no disenul agama Gusti Allah ngeten iki. Tentu selalu enek pepalang pacobaan. Wong sing ngeploki kaya Abu Sufyan, jangan we, kapok we cara ngono. Piye Muhammad sing urip ora cara kene. Cara bahasa kene, Mas Uri sing urip pemutia. Pekah ora wong ngene. Bahasane kasar Abu Sufyan. Muhammad dicek ora wis matek dinyeki. Apa rasane wae marung. Menang aku saiki kowe. Benjut wis saiki. Halangan pacobaan ngoten iki selalu ada, tentu dalam bentuk lain. Awake dhewe saiki berjuang pengen berjuang demi Al-Qur'an, demi agama Islam, pengen nindakno agama Gusti Allah kanthi bener. Ya ana wae pacobane sing ngenyeki kaya wong kafir kaya Abu Sufyan ngoten iku enak wae. Awake dhewe harus gimana? La tahinu wa la tahzanu. Aja rasa rendah, rasa asor, rasa ino, aja susah, tenang aja. Oke, ini Gusti Allah kok bingung gila apa? Ketoken jopomu, ketoken rego dayamu kan, ketoken rego daya. Ketoken saat rekom, aku orang yang menyerah, aku tetap iman di Gusti Allah. Nah, waktu iman mesti tetap semangat, orang rasa hina, orang rasa susah. Yakin bakal gapai kemenangan sing diridhani Gusti Allah untuk mukminin. Aja daya sik ngereh-reh malih nek Kanjeng Nabi lan para sahabat lan kabeh awake dhewe umat. Iyam sasamun mekenani. Yang sasti makna asline depok senyentuh. Tapi yang disebut ini nih tumibo iyam sasamun tumibo kungeng sira kabeh. Kita jalan yusi berkum di hati biuti kalian tertimpa bencana perang Uhud. Tapi nek masa iki yo bencana apapun sing merasa abot ning ati. Iyam sasamun tumibo kungeng sira kabeh apa korhun cakup korhun iki kori asabah ana sing maca urhun ana sing maca qarhun bi fathil qafi wa dhammiha. Lamun tumiba kang sira kabeh apa qarhun catu. Apa masa apa teman-teman tumiba al qauma ing kaum kafir. Apa qarhun ya catu mitluhu kang sepadane qar. Nek kowe menderita, nek sing terluka kaummu Muhammad, enek sing mati, wong kafir kaya padha wae wong iki enek sing catu, ya enek sing mati. Peperangan yo ngene iku jenenge perang yo ana sing catu, ana sing mati, ana sing kalah, ana sing menang. Lah nek ora ana sing mati, blas sing mati kono tok jenenge ora peperangan, iki penumpasan. Jadi direh-reh
tenang wae nek pasukanmu sliramu ana sing kecaton mongko musuhmu ku ya catu ya lara padha mlayu akhire lha ngeten iki nek ku merek kula jenengan nek dimungsoi wong ana rene nalika awake dhewe berjuang nalika awake dhewe babak keapian pengen buka keapian iku dimungsoi difitnah dihujam diserang saka ngikon ngarep mburi iso dhuwur kasarane dikepung wakul binaya mangah kaya-kaya ngoten niku awake dhewe kudu tetep yakin semangat ora rok-rogasem ora wakinsir ora menyerah ning tantangan nek awake dhewe ngrasa lara dengan cobaan iku ngerti ya musuhe mau yo ngrasa lara mereka sing menghina iku saya lara mereka sing menghalangi saya ngrasa lara atine ngerti kita dihina kok ora menyerah tetep ngladok perjuangane nganti sukses ngono kuwi awake dhewe nek ngrasa getih sing nyek luwih lara ujane sing mung maido wah sentenane cara wonge wajib ya tak alang-alang tak nyek tak pitena tak seke kabeh ben ora enek padha ngiwangi sing blakok diambut tenan wajib wangkel wong sing tukang ngalangi ngene kuwi ya wangkel dadi wong sing ngalangi wong berbuat baik dadi kala sing dihalangi iku ngrasa lara tapi awake dhewe diparingi pirsa Gusti Allah dituturi Gusti Allah dimaui kaya Gusti Allah ngerti ya wong sing mungsoi menghalangi iki ya ngrasa lara kula sak pole atine kapon masal kau makor kumitslu batil kal ayyamu kal mengkono dina iku rudawiluha gilir gumanti di asline dawalai dawil gilir gumanti lan iki ilmu dore sing kae kejalah maknane iku rudawiluha gawe gilir gumanti sapa ingsun Allah ha ing ayam dina iki ya ora kuwi tak gawe berganti kadang kala nang isor kadang kala nang dhuwur iki ayat iki sering diulas nek YouTube ya bahaya tapi tak ulas carane kok ngene dadi kalian dawuh ape nas dina sing wis kliwat gilir gumanti ana rina ana wengi ana menang ana kalah ana warep ana lesung wis sunan wah wis takdir Gusti Allah takdir alam kodrat alam nek bahasane cah sekolah jenenge kodrat Gusti Allah jan. Dina sing silih berganti kadang kala sing menang kowe Muhammad kadang kala kafir kadang kala wong sing tukang main kowe jaya kadang kala awake dhewe kowe kepencil kadang kala genten kono sing remo ana iku Gusti Allah sing gawe gilir gumanti kadang kala sing awake sugih liyane padha duwe kadang kala liyane kekek-kekek awake dhewe duwe kuwi wis kodrate Gusti Allah gilir gumanti wong donya watil kal ayyam mudawiruha bainan nasi dalem antarané manungsa dadi tandane nek donya iki wah ginsir ora tetap sing tetep kuwi akhirat bahasane cah sekolah dinamis nek bahasane wong anu ya pokoke mutawayyir berubah-ubah dunia ini alam ini berubah-ubah ora pancet nek bahasane terus dinamis ora statis nek akhirat sumber statis kita tetap berubah-ubah ora rusak ya wis kene iku dunia rasa bingung kowe kena apa kok kadang kala digawe jaya sing wong kafir kaya-kaya jaya paedahe apa paedahe iki diterangno bab supaya ayat li waliyu bainan nas waliyu alimu waliyu alamawah waliyu alamalan supaya merohake sapa Allah Gusti Allah ngetokake alladzina wa akeh amal kang padha iman sapa alladzina paedahe apa dia adekno kesulitan baik ketiri urip iki paedahe gunane apa maksudnya apa Gusti Allah iki
Siji faedahe kanggo ngetokake wong sing temen-temen iman apa ora. Apa wonge munafik. Mergo wong munafik kuwi bahayane ngungkuli wong kafir sing ketok nyata. Cara nang kene nang alame awake dhewe wong munafik kuwi najan ketoke salah terus nek atine munafik kuwi bahayane ngungkuli tukang mabuk tukang main. Mergo apa? Wong munafik iki ora percaya kok ambek akhirat. Cara awor-awor niku mung njaba retok. Jerone ora percaya, jerone ora ngamal, jerone golek kelemahan, golek ajure, golek iki. Nek karepan elek-elek tenan kan wis ora awor to kan. Lah siji paedahe Gusti Allah ngadepno dina ning donya kadang kala ngetokno ning manusa ana rekosane ana menake wong kabeh kadang jaya kadang kala kalah ku apa to paedahe siji ya'lamu alladziina aamanu kanggo ngetokake wong sing murni iman tenan nggo nyelir saka wong sing kafir munafik. Waya kabilan halap sapa Gusti Allah minkum sapa sira kabeh syuhada ing wong kang padha mati syahid. Gusti Allah pengen milih umat Kanjeng Nabi, pengen milih kawulane didadekno wong kang mati syahid. Mergo mati syahid kuwi sing milih Gusti Allah ora menungsone. Sahabat Kanjeng Nabi kan akeh padha pengen mati syahid mergo ngerti nalika perang Badar sing mati ya oleh gelar mati syahid, mati sing paling mulya nek Ashabul Badr. Sing selamat ya diwehi kemuliaan penghormatan sing luar biasa Ashabul Badr kaya wis dijamin swarga kabeh. Dadi wong-wong sahabat sing nom-nom padha pengen mati syahid, pengen mati syahid ning peperangan. Termasuk Khalid bin Walid sing tak critakno sekilas mau. Khalid bin Walid itu pengennya mati syahid itu pol-polan. Jadi panglima perang, jadi jenderal itu manggo ngarep dhewe terus jaman biyen perang itu terus sing gresik pemimpine rasane ambek Khalid bin Walid. Selalu bertemu di paling depan. Pengen mati syahid, tapi ora lakon. Sedone akhirnya Khalid bin Walid Sayyidullah Al-Masrur itu sedone ning Ranjang Gerak baro nantang satu akeh ora nang peperangan. Lah Gusti Allah jelasno ngikuturi Kanjeng Nabi saumate kena apa to ditutno leren kaya kalah barang kuwi siji faedahe Gusti Allah pengen ngetokno wong sing murni imane. Ya Allah alladzina amanu wa yattaqida minkum syuhada lan milih wong kang mati kafir. Orang mati syahid kok kafir. Jadi ini jelas bahwa mati syahid iku sing milih Gusti Allah, sing paring Gusti Allah pada iman. Iman itu ora nek direka. Iman itu nikmat sing paring Gusti Allah. Nek jatahe ora kebagian nikmat iman, mbok dituturi kiai 1000 apa ngelek dawuh lambene. Ora ngira ku ora ngira iman lane budaya dhewe lan nuturi wong niku ya in alaika illa balagh tugasmu mung nyampekno wae lah nyampe ditutur nurut kabeh lan padha karepe mergo hidayah iman iku sing paring Gusti Allah didalilno manut kitab sak lemari nek wong ora bagian nikmat iman ya kaya Abu Lahab paklike Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku kan tukang dakwah sing paling hebat ora ngungkuli wong sak donya. Tukang ceramah paling hebat, dai paling hebat tapi ora iso ngislamno ngimano paklike sing jenenge Abdul Uzza utawa Abu Lahab. Iku paklike dhewe wonge ya cedhak omahe atik bisa ambek Kanjeng Nabi. Roh kehebatane mukjizate Kanjeng Nabi tapi tidak wani ora terima ora nurut misah sakpone kurang ajar kaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngoten. Dadi nyata nek iman iku wong jenengan iki malah sregep iku ora diwehi nikmat nek Gusti Allah nikmat iman. Ora perkara
dituturi bayai masuri hibah wong hebat bukan apa ini padha wae nek iso nerangno tok ketemu pirang perkara aku iso merubah wong sing ora iman lain lantaran jenengan disayang Gusti Allah diwehi iman mula disyukuri di antara cara nyukuri piye ya diabu nganggo ngaji ngeten iki ben saya syukur imane Allah utahe Gusti Allah iku layu hubura demen sapa Gusti Allah al-zalimina ing wong kang kafir-kafir kabeh dalem iki dimanai kafir muga urute siakul kalimat sadurunge dalem makna asline ya wina dekek sesuatu ora pada tempatnya wat musaiin fi wairi mahali wong kafir iki teke ora dikene bathuk teke dikek dengkul tapi kok iso ngono lha wong brahala kuwi nek gawe-gawe dhewe kok disembah goblok ora diutek utek dikek dengkul mula iki hukume dolim otake ora difungsekno ora digunakno lha kok dekne ora iso nek iman malah berhala nek gawe disembah-sembah dhewe lah nek nang umat zaman modern saiki gak nyembah berhala gak dadi kala sing nyembah motor ana sing nyembah sapi ana sing nyembah bojo ya wis salah bengok bojo ya wis salah nyembah bojo lah ngeten iki di luar aku imane ben iso ya wajah kok saya mantep lan ibadah saya senang minta ngaji pun gini-gini sekepal berkecakapi di sirul fatihah alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata 'arsyi wa midada kalimati subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami ya Alim ya Mu'min ya Muhim ya Salam ya Dzul Jalal wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Halim ya Dzul Jalal wal Ikram ya Rahim ya Wadud dzul 'arsyil majid fa'al lima yurid ala wa la yaqanka ya Allah nasyhadu an la ilaha illa anta ya Allah Allahumma la tad'alna fi majlisina hadza dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la taynan illa qadaitahu wa la maridan illa shafaitahu wa la dhalan illa hadaitahu wa la 'ayban illa satartahu wa la hajatan illa qadaitahu min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitahu ya Allah Allahumma ij'al hadzal majlis majlisan mubarakan nafi'an dhairan wa batinan dunya wa akhirah waj'al hadzal majlis wasilatan binaili maghfiratika rahmatika ridha ya Allah ya rabbal alamin waj'al hadrina min hadhal masjid mimman yastahiqu rahmataka wa maghfirataka ya Allah ya rabbal alamin Allahumma ij'alna wa awladana wa talamidana wa talamidatina min al-mu'ani wa al-khairi wa al-taqwa wa al-Qur'an wa al-istiqamah wa salam wa al-ja'alna wa ya al-syarri wa al-dhurri wa al-dhulmi hadha du'a la tasibla laka ma wa'atana innaka la tuhibbul mi'ad subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun salamun al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin